Wis do mangan dhewe kowe. Nek mangan do ndelik. Kowe ngene iki maksudem piye, he? Kowe ngene iki maksudem piye? Heh? Iki apa iki? Iki duit kon ndi, he? Jujur. Duit kon ndi ngene iki? Kandakno iki duit kon ndi? Heh? Iki mang duit kon ndi kok ngene iki mang? Baju. Heh? Duit kon ndi ngene iki mang? Baju. Kok seplastik. Aku kudu ora tau ngajari kowe dadu ah. Tak kowe mung sengko ndi meng? Heh? Duit iki meng kon ndi? Haram ta halal? Nanti kandhane guyu terus lunga. Ora gaten wong tuwa kok sok. Age kowe. Kandhane jujur kon ndi iki meng? WD. Ayo, dadu terus kowe. Ulang-ulangan. Cah kok